aja kok beda-bedane antara wong tua karo para tua ya ngger ya. Injih Rama lan Ibu pangestunipun. Kanan kiri gantian. Nggih sampun. Mas manten ganti sing lor lewat ngarepe Mbak manten. Nggih. Iki ngono pratandha, bilih Serat Mojopon nang pinanganten kekalih ora beda-bedane antara wong tuwa kaliyan para tuwa. Padha-padha dijaluki pangapura, jaluki pangestu, muga-muga anggenipun kebyur bangun bali wisma, atut runtut sakaroning ngantos dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen. Injih pangestunipun. Paripurna Serat Mojopon nang pinanganten ngabekti